Mas, Ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadang ngombe jamu kok leren. Bendino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Tak sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang gak iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung esot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung pindho rarai. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawane ning tukang urut kok bingung men. Dong ora.